Iya toh. Iki istilahnya toh iki. Urip aja mati urip. Tentang Islam Sasungko ngawontenaken nggih menika acara pasakuran pernikahan pun masih zaman Sasok. Urip aja mati. Bapak Punggawitan di Pancoko Bupati Ponorogo yang sakit nuhun laporan kami acara nipun Mas Danang ugi sakala wanggo mugi-mugi Bapak utawi kerja sih. Karena aku kerja tenan. Koncone ya dipikir no. Koncone dipikir no. Lah, yuk. Wes. Konge ramuni sik kendane ramuni iki. Kendane dhewe. Hei. Rasa rekor-rekor njaluk tambah iki. Kula nuwun sik to, kula salam lah ayo. Lulus ya. Wayah kok mangan Prabu. Aku pergi menyapa.
Yo salam Kang Sae. Kang ya matamu malas. Mata bolas tangannya tuil-tuil. Iya. Tak, pas. Yosika, Ciplek, Ibu emang ngomong aku. Anu Mas niki pun terakhir. Oke, pun telat aku. Pun telat. Ora, Gus. Mau ana peraturan anan, peraturan sing nyolong anggure Pak Giri. Ora entuk sawer. Ora oleh. Sawer sing nyolong aku sing mangan sak menit bare. Oh. Oke, kok tersaware wong kuwi awakmu pengen bisa ngene kuwi. Oh, tapi tak duwite kok isih tenan. Duwite akeh bae. Aku dereng, Bu. Oke, Jan. Iki bae dereng ya ta iki. Yo, yo. Wong kok iso. Kowe iki ra isin kowe dhewe ra isin. Kowe ra isin mantene iki pengganong lho. Lah kowe iki jungkir wale lak duduk ngono jungkir wale opo? Belas kok. Kowe iki belas wong iki kaya Pak Giri, sumring andhap asor iki Pak Giri nggih. Amin. Sepenting nyeguyung masyarakat iku enak lho. Sepenting lho diku lho lah 40.000 paling ya. Lah iki ora andhap asor, Guys. Lah piye? Truk kan? Truk dasmu. Jungkir wale kancane jungkir wale kancane jungkir wale kok iso tambahi. Iso sapa kae kerjamu tenanan ditambahi. Wong kok iso nggih nyuwun sewu Mas Agus, Mas Yosika. Niki luwe ampri sregeng niku temantenipun nyumbang pentul. Utawa bujang ganong nari. Nah, panyuwune kanca-kanca. Monggo Mas Sanang Cekek. Mas Go. Oke. Saya gerak-gerakan suasana yang tonton-tonton. Mantene malah dirampas itu lah guys. Nek aja tak wae blek, kae megelek. Asu lho kan dosi. Milih kok. Ayo jangkrik ae. Masa milih piro? 100. Oh, iso. Kabeh ke delok kerjane ya, Yos. Oh, Mas. Nggih. Ngeregengaken suasana. Monggo teman-teman pun nggih menika nggih busana. Mas, jangan.
Tra dasare kowe iki bluk kok iki asli bluk kowe iki. Kalau dulu. Lho mau sih urung tenan wis ketara nyapa Gus tukang maling wong iso kancane gentenan kancane dipikir hiburine sik wong iso dadi wong aja serakah antriane dhewe lha nyapa gragas bukan ngono gae yo kita bayar BRI bae kira-kira mana mancing di kamu matur sembah nuwun Bapak Giri Sancoro ngatos turun pinggir ampun turun tengah nggih penting 02 nggih Bapak Giri siap nggih matur suwun hati-hati di jalan keren di Kang Giri Sancoro niki sakjane tangane barang Nyaponi tangane napa kang dados acaranipun Mas Danang sekat ya mugi-mugi Mas Degrek Bapak Giri Bapak pamit jadi saling kok piye mantel itu aja sehat walafiat mugi ngayai tugas mugi-mugi tansah lancar Kang Sardinaris saklanipun nggih matur suwun rawuhipun Bapak Bupati mugi-mugi dadosaken supa kali supa dumateng para kadang-kadang sendiri